Kuwi apa nek? Mik. Heh? Mik iki. Mik kok model ngono ta? Bocah. Iki mik wireless iki. Wis ora apa-apa, bocah sare yo kurang nek dilanen karo bocah-bocah. Isane dilanen ngono wis benis. Nikmati saja kan. Iya. Lho pancen yo mik kok mutu suarane iki lho. Iya iki. Cek cek. Cek cek. Iya iki. Udah apik men. Coba delok. Itu mik wireless. Oh, no model itu biasa ngene iki modele. Oh iya apik iki. Pinus Cemburu cemburu Pak. lah iya toh. Kalau Mas Sakti pun mboten ngen Mbak Jompe malih kula. Oh toh. Ngomong kok nangis saiki enek sing terpendam. Waktu kepinteranku tak korban ke kamu jenengan Pak. Keluarga aku tak tinggal. Pasal gak TKW. Anak bocah tak lempake aku panjenengan. Nangis. Apa? Bayaran uang 3.000. Namane ra metu punakawan. Gek dagelan yo gareng jajah iki somben kon macak dilung. Yo, selamatke sore wong kudu selamat. Entar kudu gak dong, yo. Lho Mas Gareng. Ya, Bang. Dari Pak Tarmine dadi selaku dadi tuan rumah luar biasa. Masya Allah. Ya mene kopi metu, daharan metu, coba gagasan. Komplit medal sedanten alhamdulillah. Ini asline mamere aku mau sore lali ramaja. Wow. Nek pancen yo kudu tirakate kuat, seorang dalangi tirakate kuat. Malah poso kuwi kudu kuat. Leres kula nate untuk job mayangan pisan. Alhamdulillah Pak tak tirakati. Hah? Rong bengi ra melek kula. Rong boleh kok ora melek. Dokter jare melih Bu, nggih, melih Pak dokter jare. Salmone pisan. Ya ngono kuwi lho. Luar biasa. Nun coba ini liwatan dengan iwake. Liwatan dengan iwake, liwatan dengan iwake. Oh, nggih wis. Iki janji kesane pun namun riyen, kesane namun riyen. Nggih, kesane namun riyen enggak. Gue bener badhe sambutan. Oh, akhirnya nggih. Sampun nginggil, sampun nginggil. Sampun jangka Pak matur sampun. Alhamdulillah pinaringan Bagas Waras kali beda sedaya mengawit kepanipun Gusti saged pinanggih warga Ngaladan
Blodro mugi sedaya warga tansah antuk karaharjan pikantuk kawilujengan iki apa neh. Bakso. Oh bakso wis jenengan sing nyekli aku ngidul ya. Ngandel. Ya ora apa-apa. Ya akeh iki lho. Ya, gareng ora nang gareng ngedum anu barang. Ora apa-apa. Dadi Sinoman. Lu pada Pak Sarmin menambahi selawe ya. Iya. Jelas kawan, Pak. Ya, nek apa neh. Yes, masyaallah. Wong dasare usahane dari Pak Sarmin ana Jakarta kono ya sukses nang gareng. Leres. Dadi pedagang bakso insyaallah barokah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Selama itu babar pisan sampun gubregep anggenipun gadah karya ngijapaken ingkang putra saringgit mugi dados warga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jenenganipun yo dipaharga kanthi mewah muga-muga anggone mama betah selawase. Amin. Iki mau pembukaane lagu Gedhok. Gedhok Pomo diowahi cakepane dadi ajaan kepada babagan agama iso ya. insyaallah. Iso ya? Insyaallah. Nah, Sepinten non ni. Dah pas. Nah. Ayo kanca mangan bakso. Kuning pentale papat. Loro kok yo. Loro to. Bakso O Mas sing O niku lho. Baca dia kan, diowahi dadi pinutur agama. Sore-sore krungu adzan. Heeh. Ayo kanca padha sembahyang. Betul. Kene-kene bebarengan Nah. ing musala aja do gojekan. Nah. Kae-kae pujiane diwirengke kok nrenyohake. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja tinggal salate. Salat sedina kaping 5. Nah. Duhur asar magrib isak subuh iya. Salat dadi cagake agama. Yen ora salat besok mlebu neraka. Aja ngono. Salat iku perintahe agama. Iya. Niku tembang ning diolah tembunge. Jadi gedhok niku tembange ya pun penak. Nek golek rasane ben ketemune karo syiar agama. Ora kok ngelingke kanggone wong akeh, ning ngelingke kanggone kula pribadi. Iya. Jur menungso kuwi panggonane salah luput lan lali. Jadi alhamdulillah muga-muga sing mirengke, sing iso ngrasake nek ketoke apik monggo diagem, nek ketoke elek rasa digugu lak ngoten to, Mas. Oh, ora nyoto. Alhamdulillah. Nggih. Liyane kuwi enak. Pun awak iki mau jenenge enak ya. Ora enak. Iya. Sore-sore ku tuh bakso lho nek jenenge gak rumah. Sore wis isu sore. Iki sampe lho, Pak. Wis isu lho. Iki wis jam 2. Masyaallah ora kroso lho. Domonge kok nyambut gawe kuwi nek atine seneng ya ta. Leres. Pamirsa kuwi yo mirsani tajem Melu jenah sing duwe mah atine seneng, peralatan kabeh mendukung, wis wengi ora krasa suwi. Masyaallah, ini pun jam kali ya. Mes jam 2. Ya tak kira itu jam 3 lho gimana. Jadi luar biasa itu. Pamirsa nggih anteng jenjem niki pratandhake yen to ngematke wayang. Atarane pamirsa niki pun tidak lagi seorang penonton, lagi taratnya sudah penikmat bahkan pengamat. Muga-muga sing do gelem ngersake wayang mati wayang, semoga kecintaannya terhadap wayang tidak luntur. Ben wayang ki ora saya ora saya ilang ning malah saya ngombro-ngombro. Iya. Betul. Amin. Aku seneng anggere ngendi gue nek tanggapan wayang aku seneng. Senenge? Kok nek ketekan bintang tamu kan aku tetep senggol. Nyapa? Kowe iki kan nomor 1 lho diutamakan lho saiki. Kok dosa. Ora ngerti to kowe saiki wis rada miswur ngono ora ngerti to. Mosok, Pak. Aku anggere ketemu karo wong jenengan karo gare jajak terus. Itu kan berarti tenan. Kok kadung seneng kok gak jenengan ngoblok nih kaya aku dek mang. Ya ora. Oh nyata iki kok awake dhewe udah ning Malang, Pemalang terus ning Ponorogo. Alhamdulillah. Ki Ponorogo kabeh ngersake kowe. Ki Ponorogo jan ndi?
Ponorogo terus nang Karanganyar. Gak ngejak aku. Lah kowe ra iso no. Oh iya iya. Aku terus nggowo gareng Wonosobo, gareng Oh kunci. jadi kok bisa ae kok di Jogja. Aku break gede ya, jenengan ya. Iya, belum apa-apa. Wis ngumpul. Iya, alhamdulillah Pak. Wis misuwur. Biyen gek pengen ucap kan tak umbulke dia ngumpul. Terus bar kowe terus enak meneh, terus gede kowe umbulke dia. Alhamdulillah. Wong aku lek ngumpulke sinden. Lah napa? Tumbul lek lekas ngumpul jenenge pun. Alah melu wong liya. Lak ning ngomongnya kaya diris-iris. Nek diniati ya diniati sing becik untuk demi kebaikan seniman. Makanya seniman kan sing misuwur, kehidupan seniman ya semakin tertata. Kulo banyak penikmat penonton sing seneng kae lho dadi seniman do apik-apik nyatane do sukses juga akeh generasi sing cinta karo seni sebagai motivasi. Ngoten lho, Pak. Ya ya. Ini mah yang gojekan aku. Nggih. Ikhlas kok. Nek wis do kondang aku melu seneng kok. Kowe saiki ora mung melu aku tok. Iya, alhamdulillah. Jalan gaweane yo luar biasa ra tau leren. Nangis panjenengan. Ayo perkembangan sing rada alus-alus ya. Nggih, manggaken. Sing rada alus-alus nah sing bangsa jineman apa-apa ono mikir sandi kok nembang gen ora mangan. Bocah lemah. Nanti lek ngombe kopi. Kopine tadi. Dia ngaku nganggo merek barang iki. Kok menawa meresapi. Heeh lah iya. Menikmati. Ayo menik. Yuk, aku biyen nangen-nangen di bojo jadi ngene iki jane. Iya apa-apa tok ayo sakit. Mulai jenenge kowe ora nrimo ing Bandung. Mau bojomu yo saiki ayu lho. Nggih Haji ayo Ji. Wong lek moyah wong ayu ki ora entahe mergo lekas tuwek ana sing tukul nom, lekas tuwek ana sing tukul nom. Nah aku ngomong nggugoni nafsu. Aku yo tetep ora bakal tentrem karo bojoku. Ngono lho. Aku nyawang niken ayu niki seneng, nyawang Sewahana, yang Elisa. Ya seneng. Ning gumantung ana pangrasa lan iman. Ngono lho. Oh. Tetep jalan seneng karo Budwi. Heeh. Mosok. Aku kan wong fanatik, aku bojone ora budwi. Wong iki ora budwi aku ya. Mosok Pak. Alah, takon bojoku ora percaya. Nggih Bu. Muga gawe-gawe jenengan iki. Wis muga-muga langgeng selawase. Nek jenengan kalih ibu langgeng ngayem kula melu seneng. Apa Ayem ibumu ki ayem. kok saged? Ya, sama to ayem bener. Kula nanya nggih kita ayem kan. Oh, dulu nek sedang kowe kok turu bulu. Aku tak siap karo Kyai Putri ya kono. Niki siosipun. Iya, tentang. Lah niki kan ya. Ah, ya. Gendangan ora Elisa, sing alus-alus e. Oh, cocok. Gendangan apa? Apa sinom apa? Nah, cocok niku. Cocok niku. Nah, itu kan bisa gendangan. Sama dasike Nah, pingpongan ayo. Pingpongan. Ah, ya. Sing cakepane kamu apa? Kuwi apa nek? Mik, Heh? mik iki. Ini kok model ngono ta? Bocah. Iki mik wireless iki. Wis ora apa-apa, udah sari yo kurang kayak dilanen karo bocah-bocah. Sari dilanen ngono wis benis. Nikmati saja kan. Iya. Baca dia mik kok mutu suarane iki lho. Iya. Cek cek. Cek cek. Loh, iya. Tidak apa men. Coba delok. Itu mik wireless. Oh, nomor model itu biasa saking ini iki modelnya. Oh iya, apa ini? Ini beda 15.000 ya kan ya? Iki nek nonton iki ngene. Oh no, di Jembeng. Ya begitu. Ngendutut semacet ngono kan. Kayak iki kemulih ibumu kuwi. Sinam ya. Ya, jadi Nyaman yo. Nah, nyaman berarti elok. Oh, gendenan karo Elisa. Cakepane apa kan? Mulan. Mula. Lah ya. Aku suweneng ya iki bintang tamu yang ini kaya ini luar biasa. itu belum. Arang-arang. Arang itu. Kalau biasanya ngurus begini nyenil nikah tok, nyenil Elisa tok. Lah itu Pak, begini dulu banyak Mbak Elisa bandingkan kayak wah luar biasa. Bari aku ngene aku Pak Cumpe. Iya. Ya ini kita cantik Pak Cumpe cantik. Enggak cantik jenengan cantik sumpah badan salib. Bisa nih ngono. Amin. Ayo kan.
Ganti Elisa, terus. Nah, ini aku kudu sadil. Ya, bintang tamu loro ini kudu iso ngedum. Men ora anu, jumplang cara timbangan. Biasa ya? Nggih, Luar biasa. Yo loro lah. Bintang tamu loro tok, aku ora. Iya, iya. Sahabat dok. Sahabat dok. Lah, lah. Ya dulu saya. Mana kurang? Mana? Udah mate lu. Sanggungin. Ya. Di pucuk sing jalan ndakmu sapa kan? Kula. Wah, sing ngamu ndak. Nggih. Mana sapi kuwi? Nggih. Wah, kok sing ngamu ndak? Mata babi, Pak. Lah tak tegese iki sing ngamu ndak ngono kuwi lho. Nggih, ndok mata sapi. Padha. Iki kok kula nyuwun 6 lho, Pak. Terus Ah, Mbak Compe 2, terus jinten kok kok enek ulat padang, kon nesu ae. Mbak Wiwi mau setunggal, Mbak Dita setunggal, Mbak Nas setunggal, Putri setunggal. Mbak Compe tak lho, Pak, saya gak terima mesti loro, Pak. Ndok lek gak loro jare gonjing lho. Mboten pareng ngoten. Iki lho tak dum karo aku. Terus Mau wis ping kedua karo Mbak Compe aku. Sedulur langsung mbok pitah koyo ngono. Kowe wis elek, mbok elek-elek dan yo nemen lho. Ora iki Pak yo. Membuang muka. Kalau gua aneh kalian ngono lho. Ayo, ndak kan. Sudah. Aku lagi sidan besok. Aku besok pancal kok. Besok ben wae makan. Besok makan lha apa? Oh karepmu ben ketok gemede malah ketok kemiri. Nggo sinden. Jalan dagilan kok yo bintang tamu. Ila lek tatak nang. Aja ora melu. Wong aku ora gowo dhek. Ya, langsung kemayu. Wah, Masa aku pemainnya. iya deh, kan? Kapati
Bang, yen iki ngurus iki sih, Bang. Nembang ngono nesu. Nembang ngono. Iya toh. Iya toh. Nek pengen nembang kaya niken kan bikin kaya Elisa. Kayak aja nesu to pengen apa to kok suwe kok nesu terus ngopo? Aku salah apa to awakmu? Heh. Nesu. Lah yo rasa nesu ngopo? Ki nesu. Cemburu, Pak. Lah iya to. Awake Kalau Mas Sakti pun mboten nyen Mbak Jompe malih kula. Oh, to. Ora karo kuwi lho. Terus aku jenenge padha-padha belum kok ibaratnya. Nangis. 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 Ngopo kok nangis saya kok enek sing terpendam. Waktu pinteranku tak korban ke kamu jenengan Pak. Keluarga aku tak tinggal. Aja gak TKW. Anak bojo tak lewat ke kamu panjenengan. Nangis. Apa? Bayaran uang 3.000. Karena sayang Pak, aku 3.000. Bang. Jangan duit 100.000. Alah kok dikon nggo dhuwit kas segah. Ya ampun. Aku ora enak kalau cara koyo ngono kuwi. Aku los tak enek kok los. Ora enak untuk saweran terus bekasane isuk, bekasane bayarane dicepotong ora enak. Padahal rombongan sebelah. Mangsane, ini wong cong kabeh. Aku ndek iki ning ngawi ngekek kowe 300 lho. Aku ndek iki korban mbok kowe tok 300 kene ngono nang ngawi karo niken barang kae. Heh? Dhuwit kas. Ora. Wong aku los nang kaya sinden aku los. Aku tenang, cinta terhadap sinden-sinden di Jolar Indonesia. Ayo batin. Alah nek cinta sing disubyo-subyo wong Niken karo Elisa. Ya. Kapan aku karo ini terutama Burini jadi Sudah. Jangan berteman, sudah. Jangan berteman, nyanyi. Satu sama ini namanya. tak rewangi nangis Kakek tambahin. Ini jalan tipis. Aku sih lagi mau. Tapi masih saya bater. Cekok ya begini. Tapi 100 ya. Ini yang gue aku di Padang deh. Iya. batin Tenang, aku ini tidak bisa tanpa kamu semuanya itu. Termasuk terutama kamu Jombe, tenang. berarti ini gitu Orang saat itu pengen dewi. aku disenani Pak Yon kon ngeduk Ya jangan ngajak kayak dewi. Yo ini dia nangis. Dia kalau Pak Yon. Wes ben, kayak nangis nganti sak luwe gen. Tenang. Model grup ini, dulu ini gitu nangis. Dia nangis saya apa? Wes gak nangis. Ini ada aja. Tenang. Josip kami sini. Makanya yo coba itu, kalau ngelola aku mau. Tas semua. masuk kas Orang PN. Alah. gue nyewa Nyewa apa? model kayak Ardi ora soleh So amplop. Lan sing barokah sing berkah disinjake disimpen ditanjake nggo kebutuhan kok malah nggo nyewa kaya Ardi. Mbok ora sampe Ardi lho sing ono dina. Adi mana terus Mana tuh sih? Oh. sampai 100 Pak Oh masih penak kono sing nambahi aku. Ini sing penak aku. sampai pinep sih ya Penak su. Oh ya. Sila aja kalah karo Elisa karo Niken
Iya, ini so pede ini kaya ngene. Kenapa? Rupanya pas gempa masa. Aku tuh meskipun nyelelek, senajan nyelelek, tapi tetap elek loh, Beb. Iki wong Wirosari lho, tangga pojone lelek kota kelahiranku lho. Lho justru Wirosari bangga duwe aku. Ya ora mungkin bangga-bangga aku manggon Wirosari nyatane bisa kok Wirosari no. Oh iya. Iya. Suarane apik tenang kok. Maksudku bayar itu ekonomi, Pak. Oh, Allah. wis apa-apa nek kul musuhi. Perlu dicukil. Ora usah wis kan. Iki lombok barang nek susi lambene tukul kuwi Oh lombok. ya ceramah ngono ya. Aku jare cangkem popot. Nesu neh, ora enak nesu wis 200 Pak. Alah. Nesu. Aku wis korban duwe 200 lho. Si delirane takon ono, kok tau tak kei dhuwit. Ora tau enek. Wah. Lah ya. Tenan, tak kei kok sepeto. Liyane kok melu. Mbak Wi nangis. Tak sangone aku melu aku ya. Udah tak kowe manane dhewe gelem. Bayarmu itu 50 itu. Lah nek kula sakit gak kowe man aku. Modelmu jak omahmu kliwonan kono. Cedak pasar sapi, Pak. Apa ya? Iya. Lain amri letong. Sakit kok rasa kemayu man iki. Freddy, Kok minder dhewe. tadi aku nih mangayunan belum enggak? Kowe iki arep semuge kok 5.000. Wis satu lho nang dhewe sampe. Bisa tanpa kalian, aku bisa. Penting kalau Freddy di sampingku. Ah, iya. Sampai diamu. Salah ada Freddy. Sampingku ada Freddy, gegambloanku. Iya. Masyaallah. Lah mau sing kok tembunge ngor preditok liyane yo meneng no. Kabeh lek saka tembunge. Itu mangayunan yo kurang tambene nak. Alah. Ya Elisa, ya izin lagi. Gen, karepe gen sejajar karo nikah karo Elisa, karo Jumpe. Ngono lho karepe. Mula kene tak kon nembang, masa gen sejajar. Jelas. Yo Rama itu dasar suaranya luar biasa. Nek kali Mbak Elisa, Mbak Niken disejajarke bab-baban suara masuk. Yes, kuwi wae. Stop. Gak usah dibajokke. Jangan kemio. Harus diantem wis semono mawon. Ya. Nasi kucing mas.
Thank you.